Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita awali syahadat sholawat sifat kalitasan. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allah wujud kita baqa mukhalafatul hawadisi qiyamu binafsihi wa daniyat qudrat iradat ilmu hayat sama basar kalam qadiran muridan aliman hayan samian basyiran mutakalliman. Allah wujud kita baqa mukhalafatul hawadisi qiyamu binafsihi wa daniyat qudrat iradat ilmu hayat sama basar kalam qadiran muridan aliman hayan samian basyiran mutakalliman. Allah wujud kita baqa mukhalafatul hawadisi qiyamu binafsihi wa daniyat qudrat iradat ilmu hayat sama basar kalam qadiran muridan aliman hayan samian basyiran mutakalliman. Al-Fatihah. Iya kan. Bismillahirrahmanirrahim. Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa ajma'ihi wa dzikrihi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iya kan wa iya nasta'in. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iya kan wa iya nasta'in. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iya kan Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iya kan Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iya kan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Kanthi bab nerangake iman ainul yakin. Iman ainul yakin. Biasane kula jenengan sering mirengni kalimat-kalimat niki. Karena ta mriki mangke wonten ainul yakin, wonten hakul yakin. Wonten. Niki sing ainul yakin diin. Bismillahirrahmanirrahim. Dene kanten arane iman ainul yakin. Iku percaya lan ngerti yen kabeh alam saisine iku kagungane Allah. Nah, nek iki mang ngerti sing piye kok adike mang iso ndadekne yakin. Atawa paham sing piye kok anek iki mang nimbulne keyakinan lek iki mang sekabehane iki kagungane Allah. Selama ini kan kula jenengan nggih nama mireng nih. Ajane wis ndelok kahanan-kahanan sing kasunyatan sing ngoten iki. Cuma ta mriku wau kan ini dibilang apa? Ada ya sering ngucap nih. Iki mah tergolong nopo iman nopo kan ngoten. Lan wujude alam kabeh iku mung kersane Allah lan kuasane Allah. Kan sering ta iki. Sering kula jenengan ucap nih. Cuma neng kene kembali lagi ke awal kula jenengan tasik neng iman ikrar. Ikrar kan ngucap nih. Bolak-balik diucap nih, bolak-balik diucap nih tok. Tapi ora ngerti. Nah niku. Sing ngobahne bulan ya Allah. Sing ngobahne matahari ya Allah. Sing ngobahne iki mang rino lan wengi Gusti Allah. Apa ya ngene tok ruwe awake dhewe. Nek mung diucapne tok berarti kula jenengan dereng semar. Iki mang jek iman ikrar. Diucapne bangsa pengucap ya. Lah kudune piye nang kono? Tamli kewau iman ainul yakin. Nah kene kudu percaya tenanan aja nganti iki mang awake dhewe cuma kabeh kersane Gusti Allah bareng ngono menghakimi Gusti Allah. Gak percaya mek Gusti Allah. Jadi iman nek kene cara didelok sangka niki awake dhewe enak tingkat-tingkatane garek adik niku manggon ning iman di selama iki. Ning iman ainul yakin apa ning iman ikrar. Jadi kan cek ning ikrar cek bangsa pengucap tok. Kalau adik mah gak ngerti sejatine Allah. Gak ngerti. Sehingga supaya engkau lebih dalam lagi gak cuma ning ikrar pengucap tok di dalamnya iki memang ainul yakin iman ainul yakin. Nek sekabehane nek kan percaya lan ngerti. Nek ikrar kan cuma percaya tapi kurang ngerti. Lah percaya sekabehane iki kagungane Allah. Obah usik iki ya Allah, percaya. Ngerti apa ora awake dhewe? Ngerti ya? Lah nyatane adik mah soal kali Gusti Allah adik bingung. Melayu rono melayu rene. Bingung awake dhewe. Jadi nek kono dereng ngerti, tapi percaya. Lah selama niki kula jenengan kan ngoten, percaya tok tapi gak ngerti.
Lah kadhae pripun ya karo-karone ade ya percaya ya ngerti maring Gusti Allah. Nek sedayane lho kagungane Allah. Lah dinapa nek iki ngerti engko wis gak menghakimi malih. Karena apa sekabian iki wujud welas asih Gusti Allah ning makhluke. Pun wujud mriku. Lah kon iki mang ya wis gak ngadu-ngadune awake dhewe ning Gusti Allah. Ya Allah, yang niku jenengan paringi gampang kula kok angel lah kan ngoten adu-adu. Niki kula jenengan gak ngerti maring Gusti Allah, tapi percaya ning Gusti Allah. Ya selama iki kula jenengan gadah masalah barono ruwet ya krana percaya tok maring Gusti Allah, gak ngerti ning Gusti Allah. Lah ngertine piye? Ngerti ya sing ngobahne awake dhewe sing dadekne ruwete ya iku Gusti Allah. Lho gak ya awake dhewe. Sapa? Tanggane. Gara-gara kae seraku mumet. Ya kan ngono. Ket mang during gak bener, ngene gak bener. Karepe piye ta sakjane? Pak. Iki gak ngerti nek iki. Tapi percaya anane Gusti Allah. Lah mula sangka niku kula jenengan temriki sinau bareng-bareng supados napa ben ngerti ora mung percaya mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Lah nek kene kan ngertine iki ora samar-samar tegese ora mamang babar pisan. Ya iku kaya mengkono iku kang den arani iman ainul yakin. Lan ya iman kang limang macem. Iku kabeh kena den arani imane wong ahli syariat. Iki jeneng ahli syariat. Lah awake dhewe selama iki jek mamang kalih Gusti Allah. Sik kurang yakin kalih Gusti Allah. Lah kurang yakin piye? Wong sekabehane qada-qadare Gusti Allah. Wong sekabehane iki mang kudrat iradahe Gusti Allah. Tapi adik iki mang ragu-ragu. Lah mumete awake dhewe keraguane awake dhewe. Bingunge awake dhewe keraguane awake dhewe maring Gusti Allah. Ya karena apa? Karena adik mang gak ngerti nih Gusti Allah, tapi percaya ning anake Gusti Allah. Dene pun adike duwe masalah, aja mek delok wonge, aja mek delok makhluke, delokan Gusti Allah. Anak wong muring-muring ning awake dhewe aja mek delok wujude wonge. Aja mek rungokne swarane, delokan Gusti. Sing ngobahne Gusti Allah. Lah iki lho ngertine. Sehingga gak cuma ngucap tok. Lah kono ade yo gak ragu-ragu neh. Lah selama iki adike mang ya jek samar-samar. Percayaane ade ning Gusti Allah kan jek samar-samar, jek meragukan. Sehingga apa? Nah, kono iki mang rekayasa yang dibuat kita sendiri. Ya, kita sendiri yang kejerumus dalam lingkaran pemikiran kita sendiri. Lah kula jenengan ngerti sing kaya ngene supaya apa? Saged ngendhalekne ana ing nafsune awake dhewe, saged ngendhalekne ana ing egone awake dhewe.
nek sekabehane lho kagungane Allah. Kula jenengan nggih kagungane Allah, wong sing gak seneng ning awake dhewe ya kagungane Allah. Sing ngobani nggih Allah. Sing ngobani lesane nggih Gustine. Nah, insyaallah kula jenengan nek ngerti sing ngoten niki sehingga napa saged ngendhaleni hawa nafsu ning awake dhewe. Sehingga napa deloken Gustine aja mok delok makhluke. Nek mau delok makhluke ya pegel awake dhewe. Gak trimo awake dhewe. Tapi nek kula jenengan ningali Gustine, lah niki lho. Sehingga mboten pegel malih. Dan nek kene gak cuma diucapne tok. Ora bangsa pengucap tok, ya bangsa rasa. Ateges ati. Bolak-balik awake dhewe ngucap kabeh kersane Gusti Allah. Kena masalah bingung kan. Lali ambek Gustine. Sing dieling apa wong sing duwe masalah ning awake dhewe sing dieling. Gara-gara kae kan ngoten. Nah selama niki kula jenengan ngoten. Nah mulai saat ini niku dirubah. Apapun yang terjadi di kita, sedayane nggih Allah niku. Enek wong sing gak seneng ning awake dhewe. Enek wong sing omongane gak penak ning awake dhewe. Enek wong sing fitnah ning awake dhewe ngerti sejatine sekabehane ya Allah niku. Jadi deloken sing ngobahne aja mok delok wujude. Delok sing ngobahne sinten? Nggih Allah. Nah sedayane dikembalikan ke Allah. Pikiran lan nafsune awake dhewe, rasa lan prasangkane awake dhewe mengke lerem. Niku otomatis niku. Sehingga mboten paksaan. Tapi nek sing mau delok makhluk dadi rame iku. Rame ning awake dhewe-dhewe. Ropek ning awake dhewe-dhewe. Sehingga dadi ngrusak ning awake dhewe. Ragane gak kuat, dadekne loro. Adem panas sing ngoten nika. Turu ya ora iso. Bingung, mangan ora doyan. Terus piye? Ya polahmu dhewe ta iku. Iku polahmu dhewe. Kenapa ora ngerti? Wonten napa Bu Rayu? Oh keju, saestu keju. Sing keju pikirane apa? Ya kan kesel pikirane. Rasane boten tegang. Nggih niku wau iman anu yakin iki imane wong ahli syariat. Iki tingkatane ngoten. Ganti bab nerangake iman hakul yakin. Niki hakul yakin. Dene kanten arane iman hakul yakin iku imane wong kang wis ngerti sejatine Allah lan ngerti sejatine Muhammad. Niki wong sing tergolong sing wis ngerti. Ngerteni Gusti Allah yang ngerteni jeung Nabi Muhammad. Lan yo ngerti yen sejatine Allah iku anduweni sifat 20. Sing biasane kula jenengan
ucapne ngawali iku sifate Allah. Lah kados kula jenengan tem niki ana sing jenenge urip ten regane jenengan niki sifate Allah. Ten regane kula jenengan wonten basor niku sifate Allah, wonten kalam ya sifate Allah, wonten sama ya sifate Allah. Jadi sedaya ini sifate Allah. Alam dunia saya sini sifatnya Allah nih. Iki diarani tergolong wong ngerti. Iki hakul yakin wong sing ngerti. Nek sedaya niki mang sifate Allah. Lan ngerti sifate jaise Allah. Yaiku kang den arani sifat wenang. Waya juzu bihaqihi ta'ala fi'lu mumkinin au tarkuhu. Artine lan ngerti ya yen kabeh alam iku mung kaya umpamane mayit arane. Iki kan contoh, iki contoh. Sehingga nek bahasane kan wati ki mang batang, kamane ngono. Iki contoh. Lan nek kono surahe ukure kaya dusi jenenge mayit kan didusi, diulesi, disolati, dipendem. Iki mayite kan ngoten. Lan didadekake, dikuasaake, oh niki pun mandek niki. Dadi sing mendem niki sinten? Lah niku, sing ngulesi niku sinten? Nek mayite gak sobah wis. Lah diwangsuli malih sing ngresakne kula jenengan tem mriki nggih Gusti Allah. Sing kersa nggih Gusti Allah. Kula jenengan mboten gadah kersa. Sing nglunggune tem mriki nggih Gusti Allah, mengke sing ngatekne Gusti Allah. Wae kan nggih pun kula atur napa sifate Allah. Sehingga dibatene kene kaya dene batang. Wis gak iso apa-apa. Ngomong ora iso, sambat ora iso, adu-adu ya ora iso, ngelok-ngelok ya ora iso. Nah, tem niku. Lan didadekake, dikuasaake, disugihake, dimelaratake, lan dilakokake, tekaake, diucapake sak piturute. Tadi kan pun jelas nih. Sinten? Sing nyugene awet niku sinten? Sing melaratne adine sinten? Nggih panggah Gustine to. Ngono kok adike mang nyandak wong liya. Gara-gara kae aku gak sugih-sugih. Anak wong sugih darane ngingu tuyul. Biasanya hati kan ngoten. Mobil iki ana 40 ngingu apa ya kan. Iki mang ujune ndi? Kok dadi sugih napa? Nah, nek kene kula jenengan cara kita memandang, entah kita memandang orang kaya atau orang miskin dengan Allah. Sing ngresakne nggih Allah, wong sugih iki mang sing ngresakne Allah, wong melarat iki mang sing ngresakne Allah. Nah, nek kono adingku wis gak meri meneh. Gak mari ambek wong sugih. Nokone adik mang yo gak rumangsa susah maneh. Karena apa? Wong kabeh kersane Allah. Tapi nek iki mana awake iki ndelok bentuke wujud sing kaya ngono, ya meri awake dhewe. Iki nafsu.
nafsu awake dhewe. Sehingga apa nafsu iki mang iso ngaling-alingi awake dhewe maring Gusti Allah. Ngaling-alingi usul maring Gusti Allah. Iso ndadekne sasare awake dhewe maring Gusti Allah. Nah iki sing ati-ati awake dhewe. Ati-ati yo ambek pengucape awake dhewe. Itu sing ati-ati. Jadi ku dirubah pemikiran-pemikiran sing temen iku wau. Prasangka-prasangka sing ning atine aja ditutni. Saudon-saudon iku aja ditutni. Meskipun aku iki mang, iki bener ana buktine kan. Aja mau delok ikune, delok Gustine. Engko cepet ler meneh. Tapi nek mau delok ikune iki bener wong iki ngene-ngene bener. Wah, tambah gak karo-karuan. Tambah korat-karet awake dhewe. Sing korat-karet apa jerone awake dhewe, perang ning awake dhewe. Igune perang ambek nafsune, nafsu perang ambek igune. Sehingga apa ragane iki gak kuat. Ngakibatnya apa? Adem panas. Gak doyan mangan, gak iso turu. Isine ngelang, ngelutok, isine mumet ae. Isine gelisah ae. Lah ngerti yo ning awake dhewe ana sing jenenge jiwa. Ana. Ana sing jenenge roh. Ana ning kono. Aja mung diruwi njabane tok. Ning jerone anak iki. Lah ngertos sing ngoten iki saged ngendhalekne pemikiran awake dhewe, saged ngendhalekne ego awake dhewe, saged ngendhalekne hawa nafsune awake dhewe. Nah, kedepane ya kedah dilampahi. Gak usah diniati. Lah ngoten iki jenengan mireng lho ngomong iso saged berubah. Lah kenapa nek kula jenengan niati, wah sesuk ae ngono. Sesuk teko, sesuk ae ngono maneh. Aja. Jadi aja kebujuk ambek nafsu awake dhewe. Aja kebujuk. Aja kebujuk ambek egone awake dhewe. Sehingga nek kono gampang nih. Wes sesuk ae kan. Barno ada iki duwe sifat lali kan. Gak mau berubah. Tetap ngono ae. Barno eling neh. Wis aku saiki jek repot nek kurang iso merubah sesuk ae lah iku. Ya kebujuk awake dhewe nafsu awake dhewe. Dadine nglakoni sing ngoten iki, ngerteni sing ngoten iki mau, aja pamitan ambek nafsune. Aja pamitan ambek egomu. Ora gelem iki. Dados pripun? Jenengan pun mireng sing ngoten iki, lah niki. Dados niki sanes bangsa pengucap neh. Pengucap ana ing batine sanes. Atau pengucap ning pikirane sanes. Itu. Nek jenengan tasik ndamel niku mengki mboten nampah. Lah kenapa nafsune krungu? Lah lek kono adik mah cegat ae. Cegat, aja nglakoni kuwi dadi gampang. Jadi kondisi sing saat ini niku dipertahankan.
Jangan sampai kita tergoda lagi dengan hawa nafsu, dengan rayuan-rayuan nafsunya awake dhewe. Iki lho bener iki ya rayuan. Iki lho salah iku ya rayuan. Jangan tergoda lagi. Sehingga temen iki mboten wonten ucapan ten batine utawa ten pikirane. Melampah mawon. Nek jenengan ucapne, wah egone jenengan mireng, roh iku nafsune ya krungu korat karet. Lha iku contone nek sekabihan iki mang ya Allah sing ngendhalekne. Wong sugih ya Allah sing ngendhalekne, wong melarat ya iki mang kersane Gusti Allah. Sing lakokne ya kabeh ya Gusti Allah. Kabeh mung ora duwe kuwasa lan karep babar pisan ya kaya mengkono kang diarani iman hakul yakin. Nah, iki mangerteni nek iman hakul yakin berarti piye wis gene pengucap ning awake dhewe. Nafsu wis gak kuwasa maneh, ego wis gak kuwasa maneh, pikiran wis gak kuwasa maneh, ati wis gak kuwasa maneh. Sinten sing kuwasa? Allah. Lamun ya iku mengkono iku imane wong ahli thariqah. Wong cek mlaku. Iki imane wong ahli thariqah. Sehingga nek niki mangkan bersih-bersih ning ragane awake dhewe. Resik-resik. Resik-resik ning pikiran, resik-resik ning ati supaya apa? Bingkak akon. Lah karena apa? Nek iki mang jek akon-akon ning atine jek akon-akon dudune keakuane, pikirane yo dudune keakuane, kula jenengan mboten saged mlebu ning ranah iman tauhid. Mboten saged. Nek ati iki mang jek timbul rasa lan rumangsa prasangka-prasangka sing ngoten iku wau, ya mboten saged kula jenengan mlebu ten tauhid. Karena apa? Kok gak bisa masuk? Karena terkendala hati masih kok kotor, pikiran masih kok kotor. Lah kotor piye? Kok diarani kotor? Sing didelok ijik makhluk saleh Gusti Allah. Lagi kotori. Sehingga ning iman thariqah temen iku wau wong ahli thariqah iki mang bersih-bersih. Sehingga temen iku wau dilahirne ana ing zikiran. Zikiran latifah temen iku wau ngresiki ning 7 latifah. Panggonan-panggonan dibersihkan semua. Titik-titik itu dibersihkan dengan lafaz Allah. Niku syariate ngoten. La ilaha illallah. Dan ngucap la ilaha illallah temen iku wau ngresiki, wis ora enek nggih namung Gusti sing enek. Iki mang grunjelan hilang. Prasangka hilang. Keakuan hilang semua. Awet iki mang berkhayal sing ngoten niku utawa angen-angen hilang semua. Dibersihkan kali la ilaha illallah.
ki ngresiki. Lah niku ya alat ngresiki pikirane awake dhewe, ya ngresiki atine awake dhewe. Ya ngresiki nggon-nggonane sing dadekne awake kejumus ana ing hawa nafsu. Sehingga ten tarekah temeka digambari latifah 7. Karena sedayane niku samar-samar. Jenenge khofi ki samar. Nek bahasane ati kan gremengane ati. Bahasane ati. Ketok iki mang siji. Tapi nek kene nggone dhewe gremengane. Nah, iki ngikuti nek kene gremengane iki mang utawa bisikane iki. Ya ora kongkon awake dhewe. Semakin keruh awake dhewe. Sehingga temleku didhahirne ana ing lafaz la ilaha illallah iki wau damel ngresiki nggon-nggon niku wau. 7 latifah niku. Sing sering bujuki awake dhewe. Sing nek kono biasane wudu niat bolak-balik iku kurang resiki. Terus ambek la ilaha illallah kabeh Gusti Allah. Dan ngerti ana ngono iki duduk swara. Gusti Allah sanes swara. Nek biasane wong sing bolak-balik niat bolak-balik ning kono iki mangikuti swara ning pikirane, ngikuti swara ning atine. Iki wis nglakoni wis sampurna ana ing wudune. Oh kurang sitok ya. Baleni meneh. Wis sampurna neh kurang neh. Ngantek jedingi entek banyune. Kita pasut iki. Karena ngikuti suara-suara niku. Nah, suara-suara niku lho manggone ning 7 titik. Ya nek ngresiki karo lafaz niku wa la ilaha illallah. Lah dudu angen-angen. Adik ngucap la ilaha illallah bukan angen-angen. Nek angen-angen engko reget maneh. Lah karena apa? Nek adik mang zikiran la ilaha illallah disartani angen-angen sehingga nafsune melok uga. Sehingga sing timbul apa? Warit-warit sing ketinggal. Warit sing wujude apa? Iso bedhek wong, iso nambani wong. Niku ya warit iku. Iku ya warit iku. Meskipun niku wau asale saka lafaz la ilaha illallah. Iki jarak iku. Dan nyapa kok iso nimbul kaya ngono? Karena kula jenengan dereng paham ning sejatine Allah. Dereng ngerti ana sejatine Allah. Wong karepe iki mangki ngresik-resiki itu latifah, lah kok awake dhewe digawe nimbulne keajaiban. Nimbulne kemanden. Jadi reget mana awake dhewe. Lah mula sanga iku sadurunge kula jenengan zikir la ilaha illallah ngertenono Gusti Allah riyen. Lah nek ngerteni kalih napa? Mula saka niku ganti bab ngarengake iman tauhid. Misawa mengki ngerti. Dene kang den arani iman tauhid iki eling-eling. Sing darani iman tauhid iku imane
Swijine Allah alam percaya yen alam saisine iku kabeh sejatine ora ana. Iki. Sekabehane alam saisine niki mboten wonten. Sing kula jenengan delok ya renek, sing kula jenengan rasane ya renek. Sing kula jenengan arane ya renek. Jadi alam ora ana isine ora ana. Jasad ora ana. Lah niki. Urip ora ana, wujud ora ana, rupa ora ana, aran ora ana, gawe uga ora ana, mungkari Allah bloko kang ana. Ya iki mlebu ning ranah tauhid kan ngoten. Sing enek ya Gusti Allah sekabehane kene. Sehingga balene ning syariat ana ing zikiran meniadakan sekabehane wujudnya Allah. Didhahiri ngoten. Nek niki sanes bangsa pengucap. Sanes. Nek jenengan ucap nih berarti ngono sampean. Allah engko ilang. Nek jenengan gambar nih, oh nek kono iki mang Allah, ning kene Allah, tulisane Allah. Berarti Allah ilang. Wow kan pun diatur nih, rupa lo gak enek. Wujud gak enek. Urip gak enek. Kok kula jenengan gambar nih. Kok kula jenengan gambar nih Allah didaleh pohon. Anak tulisan iku di Allah. Allah didaleh kewan. Apa? Nek nek tulisane Allah. Ya kan nek wujude. Lah iki lho sing rusak angen-angen awake dhewe gurung resik. Lah nyapa kok gurung resik? Karena adik mang gurung ngerteni ana ing iman ain lo yakin, adik gurung ngerteni ana iman hakul yakin. Iku dalane tumuju tauhid. Lah ditingali saking niki sanes bangsa pengucap malih. Niki ya sanes bangsa angen-angen malih. Niki sanes bangsa rasa malih. Niki kono wis genek wujude namung Allah sing wujud. Pripun Bu Marmi kok sajae kok wis sama. Ngantuk. Pun pinten jam nih? Bentangan. Jadi lagi kersane kula jenengan mengke mboten nuduh tiyang. Wah, aku lara disantet. Oh, ya ta. Padahal pikirane dhewe. Kula nggih gadah rencang ngoten. Ben bengi jare disantet uwo. Diselidiki tibane pikirane dhewe. Ya kan ngoten. Jadi loro ora ana, penak ora ana, loro ora ana, akeh ora ana, yakni ora ana loro, ora ana penak, ora ana loro, ora ana akeh kari siji. Kari Allah bloko. Ya kaya mengkono iku imane wong ahli tauhid lan uga kena diarani iman tauhid. Jadi iki dudu bangsa pengucap malih. Iki gak kena diucap nih. Nek mau ucap nih engko dadi iman ikrar.
Iku salah. Orang ngerti deh. Nek sekabiane genek wujud sekabiane genek sing enek Allah. Iki dudu angen-angen. Dadi iki dudu ngucap utawa rasa-rasa ning atine dhewe utawa ning pikirane dhewe iki sudah enggak ada semua. Kosong kabeh. Cara bahasane adik mang kosong. Jenggot temliku wau jenenge kosong. Cara di Arabne kan la harfun la kalamun la sautun. Nah niku tauhid niku. Nek jenengan ucap nih belum tauhid. Jenengan rasa nih belum tauhid. Wong tauhid iki tunggal. Jadi ini sanes bangsa pengucap malih. Sing ngucap lho renek. Tapi kalau jenengan sering ngucap, oh iki tauhid, iki tauhid. Lah tauhid sing piye? Kan malah ngono. Padahal tauhid di sini sudah nggak ada kalimat, nggak ada ucapan. Kok bolak-balik ngucap nih, sehingga balene ning awal iki mangci imane adi iman, ikrar iman pengucap. Oh. Meskipun sing diucap niki bangsa tauhid sing kaya ngono, ini bukan tauhid yang sebenarnya. Karena apa? Tauhid yang sebenarnya kosong. Aku takut dengan Gusti Allah kan. Nek sampean ndelok ket awal, wah iku nek ikrar. Nah, bukan tauhid itu. Diucapne. Karena orang ngerti ucapan nih. Ngomong tauhid tapi gak ngerti sing diomongi tauhid. Wong tauhid iki mang kosong diomong-omong nih. Gus, pripun jenengan? Geger donyane. Donyane geger donyane. Sehingga apa timbul fitnah-fitnah sing kaya ngono. Jadi sing hati-hati banget awake iki mang ngomong bab tauhid. Nek awake dhewe gak ngerti ana ing tauhide gak usah ngomong iki lho tauhid aja. Kenapa ndadekne fitnah? Wong tauhid iki mang kosong kok dibahas. Mboten saged niku. Piye nek bahas kalimat renek. Jadi selama iki dikimangi jek ikrar tok imane. Bangsa pengucap tok. Bangsa angen-angen tok. Termasuk tasdikul ikrar. Yo guru ngerti masalahnya. Nek pun tentang niki pripun? Enak ucapan. Ada. Wujud ya ora enek, rupa ya ora enek. Gawe ya ora enek. Loro ora enek, akeh ora enek. Ngono kok diucapne. Ya kosong iku. Dipikir ora kenek, dirasane ora kenek. Lah niki lho sing diare tauhid nggih niku. Bukan ucapan. Karena ucapan malih. Nah ucapan piye? Rekayasa pikirane awe dhewe. Aku wis tauhid, aku wis bertauhid kelek Gusti Allah.
Iki tauhid bangsa ucapan ya. Belum ning hakikine tauhid utawa ning sejatine tauhid belum masuk ke ranah itu. Nah, seprono seprene awake dhewe iman ikrar, iman tasdikul ikrar, cik ning kono awake dhewe panggonane. Urung aino yakin belum, hakul yakin belum, apa maneh iki iman tauhid babar blas awake dhewe. Gurung ning kono. Ya kan kula bolak-balik matur. Lho, iki gak kena ngucapne, Kang. Aja mau critane ning kancamu, aja mau musyawarahne. Lho, tauhid di musyawarahne, ora enak apa-apa di musyawarahne apa. Jadi ini piye kesasar yang segara kidul ya ta. Diajak rono. Jare kan temen iki wonten Kang Mas. Kang Mas dijak rono, Kang Mas. Iki Kang Mas. Oh gak ketok Kang Mas. Oh dilik Kang Mas. Kang Mas dilik Kang Mas. Iya, dadose kan semerep to sing darani tauhid niki apa? Kosong. Wis kene aran maneh. Sing ngoten iki namung Gustine. Iki bukan ucapan. Itu ucapan. Jadi pemikiran-pemikiran sing diwinganane ngomong tauhid dirubah. Dirubah sedaya. Itu bukan tauhid yang sebenarnya, itu tauhid jeneng ucapan tok. Tapi adikku orang ngerti sing jenenge tauhid. Ana yang sejatine tauhid ora ngerti. Bolak-balik diucapkan. Ini lho tauhid kan. Ini lho hakikate ya diucapkan. Iki dibangsa ucapan diucapne. Ya salah kaprah, Gus. Ya salah ngono piye? Nyapa mempertahankan kan ngono. Wong salah kok dipelihara. Dirubah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sedaya kula jenengan saged nglampahi, saged istiqomah. Al-Fatihah. Ya kana Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli hawli minal ahwali muntahim ya rabbi bil mustafa baligh maqasidana wa fir lana ma madaya wasi'al karam sallallahu rabbuna ala nuril mubin amadal mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.